So, urung di gigi kok mentolo tak empengi ae. Dia kuweri ngono paling tak mikir. Minggir le nek kecipratan banci le. Jajan. Matur sembah nuwun ingkang maringi dono driyah. Sapa? Asmane sapa? Pak Bakul Mi. Sapa? Karwo. Pak Karni. Loh, Karni. Ya Kar, sorry ya. Jangkar itu. Koncoku. Oh, kanca apa kuwi? Koncoku tuku nomor kok. Pak Karni. Matur sembah nuwun. Bilang piye ning Pak Karni? Matur sembah nuwun Pak Karni. Ihi. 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 Bae mau sapa jenenge? Bae. Asmane sapa? Sinten, Pak? Tambir. Mbah Mudin. Pak Mudin. Pak Mudin. Dalah aku ora didongani iki. Bilang piye ning Mbah Mudin? Matur sembah nuwun Mbah Mudin. Ihi. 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 Aja akeh-akeh. Ben puas ben ati gumoh-gumoh. Mbah Mudin. Ben puas. Terima kasih Pak. Nggih. Pembagian dobres. Urung. Oh, urung to? Lugo kono. Lugo kene ya, Mas. Ana yo piye-piye kita. Sinden kok jigang. Sinden yo sing lemah gemulai. Lah, wong lanang kok dadak ngene-ngene barang. Iki ya disengkuyung lawan sound system panjenenganipun Mas Imron. IM Audio. Saya tahun saya tambah penak. Muga-muga Mas IM, Mas Imron lancar anggone nyambut gawe. Allahumma amin. Iki uga di streaming. Nduk, di streaming lawan Malik Official. Malik Official. Bisa ditonton ning YouTube. Lah kok jare Mbak Nuri streaming apa Mbak Malik matane nih. Matane dhewe kuwi kok. Malik Official kok Malik matane. Seneni Pak Somad. Lah nggih yo to, Mas. Iki Pak Asmara Santo uga rawuh. Lawan Pak Bambang Tambak Romo. Pak Bambang Tambak Romo ngirimi foto. Kurang rokoke Pak Bambang. Matur nuwun. Sadurunge Doorpress awake dhewe ngaturke ya kuwi mau pepunden. Utamane panjenenganipun Mbah Lurah, Pak Budi kelawan Mbah Lukito, Mbah Supardi, Mbah Jati Gembol, kelawan Pak Kamsir. Monggo kula aturi tindak wonten sasana panggung paring doa lumantaran lagon. Monggo Mbah Lurah boten ngira-ngira hormat Mbah Supardi, Mbah Jati Gembol, lawan Mbah Lukito, lawan Pak Kamsir. Monggo tindak wonten sasana panggung paring doa dumateng warga masyarakat Sumber Agung. Tindake Mbah Lurah srepek Mataram Mas. Yo. Monggo Mbah Lurah, Mbah Jati Gembol, Pak Mardi, Mbah Lukito, monggo Pak Kamsir, Pak RT. Rango tiasmatrenyo mawe sukarana monggo Mbak Lurah. Mbah Wong Gembol, pundi Mbah Wong Gembol? Mundur. Oh inggih. Monggo Mbah Lukito, Mbah Kamsir. Menika Pak Kamsir. Nggih, saderengipun Mbah Dalang. Nggih. Menika Mbah Kamsir menika Pak RT ingkang paling sepuh. Oh ngaten. Nggih. Oh, Ping pira-pira
pirang tahun mawon